Solawat. Sallu alaihi salam, salawat, sallu alaihi khairil alal anam. Allah Allah ya Muhammad alaihi salam, Maula ya karimun, Habibana ya Sayyidina. Ulida Habibu wa qadduhu mutawaridu, ulida Habibu wa qadduhu mutawaridu. Allah Allah ya Muhammad alaihi salam, wa nuru min wa janatihi janatihi yatawahabu. Alhamdulillahirabbil. Nenek arep cerita sing semalam tuh. Gimana, Nenek Nek? iki bar ditepar apa bar neparno kakek iki. Nenek terus ora iso apa-apa lucu. Awake lara kabeh. Ini netizen, sahabat semuanya. Iya. Ini dari tadi malam kita di sini nih. Setelah dihajar oleh kakek, nenek ini belum bisa jalan. Saya juga menghubungi apa tadi nggak ada sinyal ya. Tapi pagi ini tadi alhamdulillah ada sinyal. Saya langsung menghubungi Wandut ataupun sumber padepokan untuk menjemput kita di sini. Paling bisa pun ya jemputnya cuma sampai luar ya, karena kita ini berada di hutan. Ya semoga aja lah kita dapat kembali ke padepokan lagi ya, Nek. Amin. Ini kasihan sekali nenek ini, katanya sakit sekali badannya karena akibat perbuatan kakek katanya. Ya didongakno ya, Cuk, para cucu-cucuku, pecinta nenek. Ben nenek iki kuat tenagane anggone nobatne kakek. Ngono. Nenek iso kaya ngene iki mau ya mergo awakmu lho, Cuk. Mergo dongamu ya, Cuk. Iya, Ngono. Nek. Kadang-kadang nenek pengen ngadeg ae ora iso lho, Cuk. Encoke wis kumat terus. Iya, Nek. Heeh. Ini kasihan nih sahabat, nenek juga lapar katanya. Durung mangan. Nenek durung mangan, Cuk. Durung klebon apa-apa mulai isuk mau. Belum ada terisi apa-apa katanya perutnya. Lapar haus katanya. Saya juga tadi udah nyari kan itu, dapat tadi kelapa muda tuh ya. Tuh tadi saya pecahkan dekat pohon itu tadi. Iya. Nek kakek iku pancen kebangetan. Itu dia Wis tuh. ora kena Nggak tahu nih kelapa siapa, tadi saya ambil aja. Nyiksa. Aku ora wis-wis. Mulai enom sampai tua. Ya Allah, berarti mangkat biyen kakekku kasar no, Nek. Kasar. Lah kok ngono kok tahan ki lho, Nek. Embuh, ya mergo wis enek anak kuwi mau, Cu. Oh lah, Nek, Nek. Heeh. Sere anak pun nak jenenge tersiksa iku ya wis moh, wis tinggalno ae wis, Nek. Boyoke wis rasane kaya arep pedhot. Sikile digawe obah ora iso apa-apa iki, Cuk. Aduh, awake ya gatel kabeh wong durung adus. Iya, Nek. Lah piye? Wong sing cukup wae urung enek waktu. Cukup nenek. Allah. Jaluk bantuan Mamas Guru. Mamas Guru lagi sibuk ngurusi pekerjaannya masing-masing. Ngono ku mau. Ya wis. Tak tunggu sampai engko bengi. Sapa weruh engko nenek di Gawa bali ning padepokan. Ya, engko aku coba metu diluk nek golek-golek mana tuh nang masyarakat ataupun warga, aku njaluk tulung. Iya, njaluk tulung wong. Karena nggak mungkin terus-terusan kita di dalam sini terus ya, karena kita pun juga lapar ini ya. Iya, Lapar sekali, perut saya juga ngisap ini, takutnya asam lambungan naik ini. Iya. Wis ora tahan iki awake nenek iki, Cuk. Cuman bisa berdoa ya, Nek. Iya. Aduh. Aku tak golek-golek buah-buahan apa mana tau neng, Nek. Iya. Wah, apa lho, Cuk? Nek sing atas-atas iku nenek iki wis ora tedas. Ya golek-golek pisang-pisang ngotan, Nek, walaupun akeh bijike. Iya. Enek tebu ya atos ya, Cuk. Tebu atos. Heeh. Iku mau kelopo ya kelopo malah ngisep. Iya. Sing penting nek kakek iki ora ndang ditobatne, hancur lebur iki engko, Nduk. Bener, Nek. Ngono. Bahaya ini. Makane nenek iki ora kuat iki. Ya tak paksa, Cuk. Iki mau wis amanah dari Mama Guru. Pokoknya kalau kita sudah bisa balik ke padepokan, ntar malam kakek harus kita basmi. Iya, Cuk, ya patuh doa wae ya, Cuk. Wis pokoke sapa wae cucu-cucuku sing ning endi wae wis bantu donga kanggo nenek. Kita lebokno kotak ae kakek ngomong, Nek. Ora ngono, Cuk. Engko misalke enek sing bantu, nek nenek dhewe ora sanggup kayane, Cuk. Iya, Nek. Heeh. Ora sanggup. Nek tiba tepar ngono ku iso tangi meneh kok, kaya kekuatane iki kaya 1000 nyawa. Ngono. Lah iya. Dadi kudu enek sing bantu, engko pengen njaluk bantuan ngono. Ngono lho, Cuk. Lah terus aku ditahan ning kene ngene iki arep dikongkon ngopo aku? Kadang-kadang ya bingung nih kakek iki. Ngono lho, Cuk. Apa nenek bisa mlaku, Nek? Loro, Cuk, sikile iki loro kabeh. Ya, jadi Kene iki sikile nenek iki apa lho, Cuk? Iki apa iki? Iki apa iki? Oh, boh asam urat boh. Apa? Ora reti nenek. Yo wis tuwek ngono, Nek. Iya. Boyoke, Cuk, sing ra kuat. Iya, Nek. Heeh. Yakin lah, sahabat nih. Akibat kakek ini terlalu apa ya? Terlalu kejam bersama apa terhadap nenek nih. Astagfirullahaladzim. Iya, Cuk, Cuk. Wah. Jaluk tulung sapa lho, Cuk, nek ngene iki? Wis aku pasrah karo netizen wae. Piye sing apike? Pasrah aja mbek netizen, Nek. Karo sapa, Cuk? Karo sing kuwasa. Oh, karo sing kuwasa. Heeh. Iya. Tapi tanpa didongakne para netizen iku mau nenek kan ora iso apa-apa lho, Cuk. Lah iya, Nek, cuman kan kabeh kehendak sing kuwasa lho, Nek. Ngono ya, Cuk. Ya wis ora apa-apa. Ya intinya kita iki pada semangat ae. Iya. Bismillah saja. Iya, tapi Semoga Allah memberikan kita jalan keluar ya. Tapi ya netizen iku ya padha sayang kabeh karo nenek. Mungkin akeh sing ora duwe nenek paling netizen-netizen iki, Cuk, ya. Oke, Nek, oke. Nenek dadekne, Cuk. Apa nenek ya ora apa-apa, Cuk. Ngono iku mau. Mongko nenek njaluk tulung para sedaya nggih sing ningali nenek kagungan nasib ngeten iki. Mang sampean dukung terus nenek. Ditonton, dipantengi terus. Pokoke yo ben nenek iki mau semangat, intine ngono ku wae. Lah iya, Nek. Nyuwunku karo para netizen, karo Gusti Allah terutama iku yo ben awakku iki ben awet urip ngono lho, Cuk. Amin. Mungkin-mungkin nenek sehat selalu, Amin. umurnya panjang. Amin, Cuk. Bisa menghibur kita terus ya, sahabat semuanya ya. Iya. Terus iki piye, Cuk? Ya apa nenek wis kuat mlaku? Kira-kira sing gelem gendong nenek iki sapa? Iki aku gendong nenek, engko le nyekel kamera sapa? Iya, iku mau lho, Cuk. Coba engko cucu apa jaluk tulung sapa sing nganggur. Ben iso marani aku nggawa roda loro ya ora apa-apa. Ya engko Nggawa roda papat ya ora apa-apa. Engko ora teleponan meneh wong padepokan nenek iso jemput ra ngono. Aku iki monggo ora kuat ngono paling diulu karo kakek iki. Paling aku iki wis dipateni. Mulai biyen amarga duwe anak iku mau lho, Cuk. Yo ngalah. Jane nek ngurusi kakek iki jane ya wis kesel. Tapi nek wis kenal karo bocah sing nom-nom iku koyok wis aku iki koyok ketutupan godhong. Wis ora ketok ngono lho, Cuk. Lah kok ngono, Nek? Ya mbah, nyatane nyandra bocah kuwi. Oh, berarti termasuk kakek ini mata keranjang gitu ya, lebo ya. Ya oh iya paling, Cuk. Wong jenenge mungkin ya isik puber barang. Puber sing ke 100 kali ya dene kuwi. Iya. Sekarang umur wis 3 abad kok. Ya ora apa-apa, Cuk. Asal dhek kuat. Kuat. Diparingi seger kewarasan. Yo yo. Ngono lho. Ora ndlomok ngene, Nek. Jenenge nenek iki piye ra piye wong jenenge sing kena dijak anak-anak lho, Cuk. Ngono. Arepa elek-elek kakek iku ya panggah nenek iki ora trimo. Nenek iki ora tega ngono lho, Cuk, Cuk. Nenek ki ora tegaan, tapi kakekku tega karo nenek sampai gawe nenek koyo ngene iki, piye coba iki? Iya, ngono iku mau. Ngene iki sikile rasane ya ting crenut kok. Dik, ya selonjor, Nek, selonjor, selonjor. Iya. Selonjor kene, ah, ngono ki lho. Lah iki mungkin kakek iki balas dendam akibat winginane kae, Nek. Leng kita jebol pagar goib istana baru kae. Nenek iki wis lara kabeh, Cuk. Iki rasane ting credut, ting crenut ngono iki. Ting cerdut, cerdut. Lara lara kabeh. Nenek iki wis lara kabeh. Ora iso ngadeg lho, Cuk. Piye? Ya njaluk pitulungan karo wong-wong sing iso marani ya, Cuk. Iku ketoke ning suara motor lewat, Nek. Iya. Wah, berarti iki lintasane wong nang ladang berarti iki. Wah, engko iso njaluk bantuan aku iki. Iya, njaluk bantuan coba, Cuk. Iya. Sapa weruh iso mulih ngono. Nenek urung apa-apa iki, urung adus, urung mangan, urung klepon apa-apa wetenge nenek. Wedi nenek kambuh lambunge ngono lho, Cuk. Oh, nenek duwe sakit lambung juga. Iya. Walah, Ya Nenek. kolesterol, ya lambung, wis macem-macem, Cuk, jenenge wong wis tuwa. Iya, Nek. Berarti nggak iso mangan lemak-lemak nenek iki. Iya, Cuk, mangan lemak sithik ndase sak loro. Lemak-lemak payah, berarti harus mangan sikok bagi dua iki. Apa iku sih kok bagi dua iku, Cuk? Satu bagi dua, Nek. Oh, ngono. Yo. Wis piye lah, Cuk? Aturen kono wis. Nenek tak ngenteni nek kene ya, Cuk. Iya, Nek. Nenek ngenteni nek kene. Engko apa, Cuk? Ya wis, aku tak golek bantuan sik, Nenek. Iya, Cuk. Iya. Nanti golek bantuan. Aduh, kasihan sekali, Nenek. Oh, seperti ada orang lewat tuh. Kudu ngombe yo. Ora nek banyu, Cuk. Iya, Nek. Tuh. Ya wis kan njaluk tulung wong, Cuk. Gak tolong siapa ya? Walah, kasihan nenek iki. Kasihan sekali nenek ini ya. Walah, ya Allah, minta bantuan siapa lagi nih? Makanan nggak ada, pisang pendel semua. Kasihan nenek, takutnya nenek ini asam lambungnya kumat nih. Kalau kelapa aja ya, nggak itu mancing, nggak ada jorannya. Aduh ya Allah, mana lagi nih? Astagfirullahaladzim. Itu air minum apa bubu itu ya? Oh, bubu, sahabat. Wah, lah njaluk tolong sapa aku iki? Oh, astagfirullahaladzim. Kek. Aduh. Biasane. Oke, kita cuman nih, sahabat. Nanti karo nenek, Cuk, nanti wong. Kae nenek tepar nang kono reko gawe mambengi. Mau bengi lantang ngomongnya, Cuk. Arek ngentekke kakek. Astagfirullahaladzim. Kok iso lah tepar lah. Lanangan apa, bojo apa riko, kek ora kok ya tegel banget nyiksa nenek sampai ora iso mlaku ngono kuwi. Iku akibate nek nenek iku lancang. Sok-sokan arek nyelamat-nyelamatke wedok kae. Nek nenek iku isih tresno karo kakek, aja ngono carane sok-sok. Nenek iku cemburu, kek, ngerti riko, cemburu riko arek rabi meneh mbek Ika. Lah lah, mampus lah kono. Arek modar-modar lah wong tuwa kena sitok kae. Astagfirullahaladzim. Gak kanggo nekku karo kakek. Allahu Akbar. Men ngerti rasane. Durhaka karo aku. Ya walaupun ya aku selingkuhane ya ngerti lah sithik ngono. Stop. Di janjine mbiyen. Saiki dia sakit, tulung-tulung baru goleki aku. Vi, Iku kan akibat Riko, kek, akibat sampeane mengajar tanpa ampun. Nah, memang kakekku iso ngalah karo wedok nggak kayak ngono. Dek niku saarane wis gak searah ambek aku kok. Arah kami ambek dek niku wis beda. Eh, njaluk tolong ae dek niku ambek Karyo, aja ambek aku. Astagfirullahaladzim. Mau sampai kapan kakek seperti ini? Lah, aku wis gak penting karo dek niku, wong tuwek sitok iku sosokan. Allahu Akbar. Arek dikasihani ala ora open. Twi, Stop. modar lah kowe, nenek. Aku ini nenek duwe gantimu. Yo nek Ika gelem, nek ora Tak paksa. Paksa parani mat golok bertau. Ya teko. Sopo pun sing teko ora tak pateni. Nggak iso mlaku apa nenek, makane kowe ndene dhewean, Cuk. Nang modar ae ku ngomong ambek nenek ku, modar kowe nek modar. Men gak enek sing ganggu kakek. Kowe ae pengalangku. Jadi kakek wis nggak gelem iki. Ora open. Bantu nenek pun nggak gelem. Gak. Bojo apa? Tolong kono ambek Karyo kono. Astagfirullahaladzim. Wis nggak butuh aku ambek wong tuwek sitok iki, cuy. Ah, Gitu ya. Golek kono lanang-lanangan lain, golek kono apa lain. Nggak eneng memang pikirannya Riko kayak. Memang Kowe tekan dene kor njaluk tolong aku ngobati nenek. Lah, aku nggak njaluk tolong, cuma njaluk pertanggungjawabannya Riko ae. Apa ya aku tanggung jawabi? Sing salah ya kalian, ngopo nekani aku bengi-bengi masuk tanpa izin, sopan pun ora, pintu goibku dijebol. Apa coba sopane kalian? Ya kurang ajar iku jenenge. Alah, Astagfirullah. Teko-teko arek nyerang, arek njaluk wedok kae sing tak culik, alah alah. Ngono mau bengi sik diopo-opoke wis tepare saiki. Makane aja dolan-dolanan ambek kakek. Nenek kakek iku ket biyen iku. Alah, wis paham ambek nenek iku. Dasar pantes nenekku males lanang kok ngene iki. Lho ae ku Nenek bengi. wis setia ambek aku gak bakal koyo ngene. Ngomong ambek sampe nenek. Apa? Mati-mati kuwi nek kono. Astagfirullahaladzim. Kakek arep bojone. Allah Hei. Akbar. Hah? Kayak gitu ya, sahabat. Ucapan kakek. Ternyata memang benar kata nenek. Kakek itu orang yang sangat kejam, keras kepala. Astagfirullahaladzim. Jangan-jangan dia pakai BH deh. Gak mungkin dia pakai BH, Mister. BH-nya lepas. Yang punya nyari ini ukurannya 3B nih ukuran ini. Double decker. Besar sekali. Wah, nggak mau aku megangnya, pakai ini aja lah, pakai rumput lah. Ukurannya 24 nih, 24. Yo, punya kalian ada yang ketinggalan nggak? Allah. Ya, komplain punya kalian yang ketinggalan nggak nih? Saya tanya lah. Astagfirullahaladzim. Nah, aku pakai rumput ya dia. Nanti aku bilang pakai rumput aku dia. Maksudnya kita balikkan ini. Kita balikkan ini, maksudnya dia ketinggalan. Hah? Saya tidak tahu pasal kok hilang. Nampak dia? Itu nampak nggak? Nampak Pastor. Ini nampak jauh kali. Assalamualaikum. Punya dia jatuh jalan. Saya kembalikan nih punya kamu. Hei, kamu. Saya ikutin kamu dari belakang. Punya kamu ketinggalan. Hah? Suara apa itu? Punya kamu ketinggalan nih. Saya ikutin kamu di belakang kamu. Kamu maling BH ya? Kau bahaya kau nih ternyata iblis, tapi kau, wah, jangan-jangan kau yang sering masuk ke rumah-rumah orang ya, ketika suaminya pergi kau yang masuk ya. Kau tubuhi istri-istri orang ya. Ini bahaya ketinggalan nih. Besar pula itu. Pantas kita ikut-ikutin jauh-jauh lu. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kamu dari mana? Masih nyari nenek? Ya. Masih nyari nenek kamu? Hah? Kenapa kamu ketawa? Mungkin dia malu, Pastor. Kenapa dia lepas? Malu kamu. Saya adukan kau sama kakek kau ya. Ternyata kau maling BH kau. Ini punya nenek-nenek ini. Kalau punya anak gadis nggak kayak gini bentuknya. Ini astaga. Punya mama ini. Tapi ada mutiaranya tengah-tengah nih. Kira-kira ada. Kamu jujur kamu. Kamu dari mana kamu? Kira kamu dari bawah pohon pisang tadi. Habis ngapain? Astaga. Mungkin dia sedang itu nih, Mas. Astaga. Unik kamu jadi itu. Sudahlah, kamu ikut tobat aja sama saya. Saya tidak mau. Kenapa kau nggak mau? Mau sampai kapan kau nggak mau tobat? Hah? Mau sampai kapan? Saya coba dengan saya. Saya janji akan jumpakan kamu dengan nenek. Kalau kamu belum bertobat, gimana? Saya harus berjumpa nenek saya. Iya, saya janji. Nama kamu siapa sih? Saya cerita sama nenek ya. Saya tanya nih, sama nenek nih. Oh, mungkin namanya maling BH nih, Ustaz. Bisa. Maling BH dia. Namanya maling BH. Saya panggil kamu JB. Apa itu? Cucu BH. Nggak ada kerjaan lain. Nggak ada kerjaan lain kamu. Mister, kenapa harus BH? Kalau ada punya anak gadis ini mending itu punya kakek nenek. Astaga. Udah deh. Saya kayak gini. Punya nenek bukan? Mungkin aja, Master. Nggak mungkin. Kok tahu kamu? Yang bawa kan cucunya. Iya. Mungkin itu punya nenek, Master. Ini siapa nih? Anak tandam. Oh. Waduh, dia anak tandam. Wah, koyak-koyak gini kamu. Ini koyak-koyak nih, kamu apain? Hah? Gila kamu. Aduh. Udahlah, jujur aja lah kamu. Kamu tadi saya intip di sana, kamu jalan kemarin mau ngapain? Saya ingin mencari nenek saya. Ya udah, kita ke padepokan. Saya jumpakan kamu sama nenek. Yuk. Kalau kau mau bawa kemari, kita perlu jumpa di sana. Dia mau jumpa. Ya kalau kau mau, kau bawa kemari. Kok malah ngatur kamu? Yuk. Saya nggak mau ada pertarungan-pertarungan lagi. Kan slow. Kalau bisa dibicarakan dengan baik-baik, kenapa tidak? Kenapa mesti dengan cara kasar ya kan dia? Kami ini orangnya slow, nggak mau saya ribut-ribut. Selalu Kecuali nantang kali baru. Gas terus. Gimana? Malu. Kamu sampai kapan kayak gini terus? Dunia ini udah tua. Kita semua bakal mati. Kapan lagi kalau nggak sekarang kita itu mengikuti ajarannya? Apa harus ada pertumpahan darah lagi, peperangan? Kami tidak mau itu. Hah? Saya pun tidak mau. Itu terlalu. Iya, makanya itu. Kami ini sebagai umat-umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, ya, kami itu mengikuti ajaran beliau, mengikuti apa yang diperintah beliau. Itu yang kami ikutin. Ini saya ceritakan sama kamu, ya. Dulu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bertarung sama pasukan kafir, ya, kafir Quraisy lah, saya bilang kafir lah itu pokoknya. Beliau turun ke medan perang, ya, sampai beliau tuh kepalanya ini benjolan apa jidatnya ini kena hantam berdarah, ya, berdarah itu. Dulu beliau tuh mempertahankan agama Islam, menyebarkan agama Islam, sampai gigi geraham beliau tuh putus. Nah, terus beliau ini saya ceritakan sama kamu nih supaya kamu tuh ikut ajaran Nabi Muhammad, Nabi kita, Nabi terakhir kita. Sampai beliau itu mengeluarkan darah, bersimbah darah kepalanya hingga gigi gerahangnya ini lepas. Tapi beliau mengambil darah itu dan mengusapkan ke dadanya. Mengusapkan ke dadanya. Kenapa beliau mengusapkan ke dadanya? Tidak sampai ini ya, saya ceritakan sebelumnya. Sampai peperangan itu selesai, sahabat Nabi berkata, wahai Nabi Muhammad, kenapa engkau mengusapkan darahmu ke dadamu? Dan beliau menjawab, kalian tidak akan mendengar satupun apa yang dibicarakan gunung itu. Kenapa tidak mendengar? Cuma Nabi yang bisa mendengar pembicaraan gunung itu. Dan kenapa darah itu tidak diteteskan aja jatuh ke tanah? Kenapa? Karena Tuhan sudah berfirman, Tuhan sudah mengatakan, setetes darah Nabi Muhammad jatuh ke bumi, jatuh ke tanah, maka gunung itu akan meledak dan hancur menghabiskan musuh-musuh itu. Nah, Nabi nggak mau. Kenapa Nabi nggak mau? Nabi ingin menyelamatkan umat-umatnya. Seperti itu. Setetes saja jatuh darahnya mengenai bumi, gunung yang sebelah yang dekat dengan peperangan itu akan hancur. Ngeri bukan? Nah, kami sebagai umatnya, kita tuh umatnya, jangan ada pertumpahan darah. Kalau bisa tuh bicarakan dengan baik-baik. Kalau kau ingin bertemu nenek, monggo yuk. Ya Master. Kita ikut, kita tobat. Mau sampai kapan? Kiamat ini terbagi dua, kiamat sugro dan kiamat kubro. Kiamat kecil-kecilan dan kiamat besar-besaran. Kiamat kecil-kecilan seperti apa? Gempa bumi, tsunami, kebakaran, ya, orang mati. Itu kiamat kecil namanya. Kiamat besar seperti apa? Kiamat besar tuh nanti di akhir penghujung dunia ini, itu kiamat besar. Bumi ini akan rata. Rata. Hanya satu orang nanti yang bertahan hidup. Dia akan melihat seluruh bangkai-bangkai manusia yang bergelimpangan. Orang yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa taala itu yang akan hidup, tapi tetap dia akan mati juga. Ayo, obat. Jangan sampai sangkakala nanti terdengar, ataupun nggak sampai sangkakala terdengar kamu udah mati gimana? Sampai kapan kamu? Tuh nenek tuh udah enak loh di sana, udah tenang. Sekarang dia tuh nyari kakek. Masa kamu nggak dijumpa kakek? Gak ada. Kakek nyuruh kamu nyari nenek. Jangan mau diperbudak kakek. Saya bilangnya aja, kakek tuh sebenarnya jahat, lebih jahat dan lebih kejam dari nenek. Tuh kamu buat boneka untuk apa coba? Apakah itu adik kamu dulunya? Kamu jadi? Ini boneka pemberian nenek. Boneka pemberian nenek. Tapi kenapa masih dipocongin gitu? Apa nggak ada boneka lain? Tapi ini boneka kesayangan saya. Nanti saya belikan mau? Saya tidak bangga. Tapi itu nggak bagus loh. Itu pakai kain mori. Apapun itu saya tidak peduli. Kamu tuh udah berada di jalan yang salah. Saya jujur ya, saya tuh sebenarnya lebih suka perdamaian daripada pertarungan. Bener. Saya lebih suka perdamaian daripada pertarungan. Saya bukannya sosok jago, sosok hebat, enggak. Sama, semua kita di mata Tuhan tuh sama. Sebiji opel, kecil. Bahkan kecilnya kuman kita lebih kecil lagi. Mata Tuhan. Kita tuh nggak ada apa-apa, yang nggak ada hebatnya. Yang hebat tuh cuma lillahi ta'ala. Udahlah, aku gini loh. Aku tuh sayang sama kalian. Aku sayang sama kamu. Saya tahu kehilangan seseorang tuh gimana. Saya juga kehilangan seseorang yang saya sayangi, yang saya bangga-banggakan, orang tua saya. Tapi mau gimana pun itu tidak bisa dipungkirin. Sampai kapan seperti ini? Toh kita bakal mati kok semuanya. Apa yang kita bawa kalau nggak amal saleh? Cuma amal saleh kita bawa di sana, gak ada yang lain. Kenapa kamu malu dengan wajah kamu? Mana teman-teman kamu? Kamu nggak bermain sama teman-teman kamu? Tidak. Kamu malu dengan wajah seperti itu apa? Berteman sama teman-teman sebaik kamu. Saya melihat kamu tuh, aura kamu tuh sangat negatif banget. Kamu tuh dilindungi oleh ilmu-ilmu hitam yang diturunkan oleh nenekmu dulu dengan ajian kotak yang berisikan amalan-amalan hitam. Saya tidak mau sebenarnya turun ke bumi, tetapi karena nenek saya sudah pernah kalian basmi, makanya saya turun. Kami tidak membasmi siapapun. Kami berada di jalan yang benar. Kami menuntun orang, menuntun umat. Ya walaupun bukan dengan paksaan. Jika sesuatu dilakukan dengan paksaan itu sama saja. Jika sanati lillahi ta'ala. Apa Mas? Nggak apa-apa Mas. Sudah apa tuh Mas? Nyamuk gigit di belakang saya. Tapi kamu udah makan? Kamu makan apa? Kamu mau makan nasi atau roti? Biar saya bawakan nanti. Saya tidak selera makan. Sebelum saya jumpa nenek saya, Makan. Kesehatan yang utama. Saya tidak mau. Ya udah. Intinya besok saya bawa makanan untuk kamu. Kita jumpa di hutan. Ya, saya janji akan ketemuan kamu dengan nenek. Nah, intinya kamu jangan menyerang warga-warga lagi. Kalau kau berjanji, saya mau. Ya, saya berjanji. Kamu jangan nakut-nakutin warga-warga lagi. Saya tidak pernah menakuti warga. Ada warga yang melapor melihat kamu ketakutan. Itu karena saya sudah terancam karena nenek saya. Iya, maksud saya tuh gini. Kamu tuh jangan gendeng-gendengan lagi. Saya akan pertemuan kamu dengan nenek. Nanti kamu ikut nenek. Mana-mana pun ikut nenek nggak apa-apa. Ya. Saya beli boneka baru ya. Jangan dipakai itu dikubur aja, pendam. Itu nggak baik. Itu sama aja kamu menyembahnya. Tidak ada yang boleh sembah selain Allah. Kalau kamu menyembah sesuatu, bahkan kamu menyembah rumput saja, kamu sudah kafir. Saya tidak akan meminta apapun, kecuali hanya saja berjumpa dengan nenek saya. Sudah, saya akan kembali ke kayangan. Kamu rindu? Iya. Sudah. Nanti saya akan bawa kamu jumpa nenek. Intinya, saya minta satu pesan sama kamu. Jangan ngedayang-ngedayangan lagi. Warga-warga takut. Saya akan berjanji. Ya, saya janji juga, saya akan berteman kamu sama nenek. Tetapi kalau tidak? Kalau tidak, terserah kamu mau ngapain saya. Oke. Intinya saya nggak mau nyakitin kamu kayak kemarin-kemarin. Karena saya melihat kamu tuh sebenarnya kamu tuh baik. Ya? Ya udah, kalau mau itu mau. Ya, Master. Siap, Master. Kita kembali dulu. Karena saya nggak mau adanya pertarungan. Kalau bisa bicara dengan baik, apa salahnya? Saya nggak mau ada laporan-laporan lagi jika kamu kenayangannya. Banyak nih ya? Hah. Mas Karyo. Mbak Wati? Iya. Oke, Mbak Wati, kabarnya baik? Iya, baik. Ini gimana maksudnya? Ceritanya gimana? Katanya adiknya sakit. Iya, adik saya sakit, Pak. Nah, sakitnya gimana maksudnya? Dia kayak kesurupan gitu, gerong-gerong sendiri. Nah, sakitnya itu sakit apa? Tahu tiba-tiba dia kayak kesurupan gitu. Nah, sekarang di mana dia? Hilang entah kemana. Oh, kan Udah dipanggil orang kampung, udah tahu? Udah. Udah tahu semua? Semuanya, heeh. Udah berapa hari? Udah seminggu. Udah hampir seminggu. Wih, lamanya. Tapi memang hilang dari sini-sini aja? Iya, udah semuanya. Udah carikan orang-orang yang pintar gitu? Udah, juga nggak bisa juga. Makanya ini nelpon Mas Karyo atau bisa membantu. Oke, kita coba bantu ya kan. Orang tuanya ada? Ada. Ah, coba panggil aja, kita ngobrol aja. Biar lebih jelas ya. Mana di sini aja ya? Iya. Assalamualaikum Pak. Iki bapak Mbak Wati. Iya. Oh nggih. Iki Pak aku rak takon, jarine omonge anake sakit to? Iya. Ilang. Iya, wis. Wis sakit ilang meneh. Iya. Wis digoleki wong tua. Wis. Lah jadi ceritane piye? Wis ana kurang lebih seminggu. Ya aku harus njaluk tolong sampeane. Oh, kok iso Mbak Wati ngubungi kami iku ceritane piye, apa kan jenengan ngerti-ngerti teko kanca-kanca atau memang teko YouTube atau teko piye ya kan? Iya, teko kanca-kanca. Kanca-kanca. Oh. Jadi ngene tak takon iki ceritane piye maksudnya Pak, kok anake iso ilang sampai seminggu iku piye ceritane? Yo kita kurang paham juga lah masalah DE kan ngono, cuman kan Terus sakit itu opo kok tiba-tiba terus hilang ngono ae. Tiba-tiba hilang. Iya, nggak ngomong-ngomong dhisik buar nanti ngono kan kita weruh iki ora tuh. Tiba-tiba. Tapi wis golek-golek, takon-takon wong. Wis, Apa emang wong tua? Masyarakat pun ambek kanca-kanca pun ambek wong pun ngomongnya yo di nganu karo jin ngono kuwi. Diculik ambek jin. Tapi diculik ambek jin iki wis ketemu apa rung ketika wong iku ngomong diculik jin? Ah, ketemu apa ora? Urung. Tapi dia ini ngomongnya diculik jin. Iya. Piye iki ngomong diculik jin tapi nggak petuk juga anaknya. Ilangnya daerah ndi iki, Pak? Ya sekitaran kene-kene ngono ae jarene. Daerah kene-kene ae. Iya. Oh. Gimana Mas? Ya coba kita apa? Ah, anaknya lanang apa wedok? Lanang. Lanang. Laki anaknya. Wis gede, Bang. Yo SMP lah sih. Masih bocah. Bocah, Guru. Masih bocah. Kalau udah dewasa nggak hilang dia berarti. Heeh. Awal iku nandi ilange? Apa kadek bu dolan-dolan, bu tiba-tiba melayu piye? Ora, yang metu jarene ngomongnya enek kawane teko ngono ae. Jadi Udah ini ngomong ini kawane teko, tapi gak ketok kawane. Ora, kulo nek kawane nyeluk ngono dadi metu ngono, rupane yo pikir awak mau yo memang kancane tenan, kok tunggu-tunggu sampai bengi kok ora ketok, ora balik-balik kan ngono. Bingung lah kami terusan. Tapi takon-takon wong tua juga. Ambek warga kene juga, ambek kepala, ambek RT ini pun yo wis nganu jaluk tolong lah, maksudnya rame-rame digoleki. Gak ketemu juga. Gak ada yang aneh, Mas Ricing. Kok bisa gitu? Anaknya Aku nggawe wedang, Mak. Enggak usah, Pak. Iki men kita karena aku pun akeh lengar tak kerja nih iki. Jadi kita langsung aja. Kira-kira sapa sing kira-kira iso ngawani aku nan goleki alamat yang pertama nang daerah-daerah kene, karena aku nggak kenal iki. Engko aku blusuk-blusuk digrebek wong pula ya kan. Ini maling. Ah, kita bantu-bantu lah, intinya kita bantu. Engko nek warga ngomong aja kami bantu-bantu nang kene. Jadi sapa kira-kira iso ngawani, jenengan atau anake piye? Bapak. Aku ya iso enggak. Oh, jenengan lah. Oke, yuk monggo yuk. Ngombe ning kuwi, kita masalah ini agak agak mumet juga iki ceritane. Kok iso anake ilang piye? Iku masih daerah-daerah kene ya, Pak? Jak, Pak. Sik, bentar, Mas Jim. Mas Jim, salawat dulu, Mas Jim. Bismillahirrahmanirrahim. Sholawat Sallu alaihi salam Sholawat Sallu alaihi khairil alal anam. Allah Allah ya Muhammad alaihi salam Maulaya karimun habibana ya syahidina. Pak, aku rak cerita karo jenengan. Iya. Ini enggak kejadian-kejadian ganjil semenjak anak sakit? Yo secara apa yo enggak enak, tapi eneng juga lah ngono. Sesuatu hal yang enggak masuk logika. Nggak masuk logika. Dan ini sering ngomong dewe kok eneng kancane. Iya. Jadi waktu hilang iku maupun dene Kaya eneng ngene ya, kaya Enek sing nuntun ngono. Kaya eneng sing nuntun. Gereng. Semalam nampak adik itu di hutan sana dekat jati-jati. Soalnya kan di sana dia sering mainnya di sana. Oh, gitu. Tapi bapak sama Mas Karyo yang ke sana, biar Wati di sini jaga mama. Oh, bisa juga lah. Masalahnya hilang pertama kali itu di daerah sini atau di mana? Di sini, Mak, tapi dia kadang di sana main, di sana hutan dekat. Oh, waktu sehat itu sering main di sana. Iya, Mas. Atau sampean ikut aja yang lebih ngerti kan? Iya, Guru. Maksudnya? Mbak ini ikut aja yang lebih ngerti narasumbernya. Ya, tapi kita pengecekan daerah lokasi dulu lah. Kayaknya saya merasakan malah ini area tempat ini aja, nggak jauh dari tempat ini. Boleh, Guru. Boleh kok sama Mas Karyo ngecek di sini dulu. Atau kita cek halaman depan dulu. Bentar, bentar, bentar. Mas Azim kemari. Astagfirullahaladzim. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. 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 Iya, Guru. Ini nggak jauh dari sini kok. Ayo, Pak, bisa temani saya, Pak. Monggo, monggo. Ini ada pengaruh dari alam lain, Pak. Tapi memang udah sering tanya orang tua, katanya memang sering daerah-daerah apa namanya, memang diculik jin. Iya. Tapi nggak ketemu juga. Enggak. Itu apa, Guru? Hmm? Kuburan bukan? Mana? Bau bambu. Enggak. Bukan, tapi ini daerah sini nih. Ini ditutup gaib ini. Itu tuh di bawahnya kayak ada sesuatu tuh. Iya. Tapi nggak kelihatan ya? Enggak. Tapi saya ngerasa sih, Guru. Bentar. Bapak, anaknya Bapak ini sebenarnya nggak jauh. Ini anaknya Bapak ini ada di bawah pokok ini. Nah tuh, ini saya melihatnya, Pak. Iya. Ini saya melihatnya dia itu sepertinya melihat kita. Tapi orang lain tidak bisa melihat dia. Iya. Nah ini saya rasakan energinya cukup besar ini, cukup power. Ini gimana netizen bisa melihat nggak sesuatu hal yang di depan ini? Saya merasakan di sini, Guru, ada sesuatu. Ini kira-kira bisa diwujudkan nggak, Guru? Bisa? Pasti bisa ya, pasti bisa. Kita coba dulu. Kita coba dulu. Di sini netizen di sini juga merasakan sesuatu yang aneh. Saya mencoba. Bapak merasakan nggak, Pak? Merasakan juga. Oh, Guru mau apa, Pak? Panas gitu. Bapak bisa minta tolong bantu saya? Iya. Kamu ajan jin. Boleh. Oke. Bapak bantu Al-Fatihah ya. Iya. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ini depan kita aja nih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul أشهد أن محمد رسول الله. Ya Allah ma baina aydihim wa ma khalfahum. حي على الصلاة. Wa huwal aliyyul حي على الصلاة. Sri monggo hadir wujud raga, wujud raga atas panjenengan Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. لا إله إلا الله. Ah, Pak, saya lihat itu, lihat ini, Pak. Itu nih, Bapak, ya. Oh iya. Nah, sabar, Pak, sabar, sabar, Pak, sabar, Pak, sabar, Pak, sabar, Pak. Jangan diambil, Pak, sabar, sabar, Pak, sabar, Pak, Pak, sabar, Pak. Tunggu, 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 Pak. Itu, Mas, itu. Iya, saya bentar, bentar, Pak. Ini kayaknya masih ada gangguan gaib ini. Masih ada gangguan jin. Bapak sabar. Astagfirullah. Ini, Mas Azim. Iya, Guru. Ini seperti bukan dia nih. Astagfirullah. Nah, gereng-gereng kayak gitu ya kan? Ih, iya, Guru. Hah? Matanya itu. Astagfirullah. Itu memang kayak gitu badannya, Pak. Luka-luka gitu memang. Sakitnya itu. Iya. Itu sakit apa? Koreng-koreng apa itu? Ya nggak tahu entah macam kiriman orang barangkali gitu. Nggak tahu tiba-tiba terus seperti itu. Awalnya merah, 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 merah. Siapa namanya, Pak? Agung. Di Agung, sabar ya. Kami sudah melihat kamu. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Kita buat pingsan aja, Pak, ya? Boleh. Hah? Boleh, Guru. Kita buat pingsan aja, nanti tinggal gendong ya kan? Boleh. Tapi kayaknya Sri monggo hadir lebur Gusti Allah. Allahu Akbar. Ah. Ini bukan makhluk biasa nih, Pak, ini dikuasai makhluk kayaknya. Jadi solusinya gimana gitu, Mas? Iya, bentar, Pak, nanti kita akan coba. Gung, bismillahirrahmanirrahim. Gung, ikuti saya. Ikuti saya. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan, Gung. Ikuti, Gung. Ikuti, Gung. Oh, gitu, Gung. Nah, lihat nih, lihat. Oke, lihat. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ikuti, Gung. Jangan sampai lepas fokus, Gung. Jangan sampai lepas fokus. Jangan sampai lepas fokus dan ikuti. Ingat Allah, ingat Allah. Ayo, ikut saya. Terus. Ikuti saya. Terus. Sabar. Terus. Oke, Gung. Di dalam hatimu tetap ikuti ya. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Terus dibaca dalam hatimu, Gung. Cepat-cepat, Gung. Biar kamu segera membuang energi jahat itu dalam tubuh, Gung. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Baca-baca terus, Gung. Baca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ini energinya kuat ini. Pak, yuk kita angkat aja, Pak. Astagfirullahaladzim. Kok bisa kayak gini ya? Allahu Akbar. Diangkat aja, Pak. Ayo. Bang, masuk, Pak. Ayo tidurkan aja di sini. Ayo. Ah, Allah Akbar. Ah, ya Allah. Ada bantal, Pak, bantal, Pak. Astagfirullahaladzim. Nih, kayaknya energinya kuat ini. Kayaknya gangguannya ngeri. Astagfirullahaladzim. Walah kulihat pun dia kuwi sampe tanggane kabeh melu bingung goleki ora bali-bali. Oh, jadi geger wong sak kampung goleki kuwi. Iki sik sekolah iki, Pak, ya? Ijik, ya ijik. Oh, alah. Sekolah SMP. Mesti gak balik-balik wong ngene, Gu. Gu. Eneng kain, Bu, eneng kain ditutupi, Bu. Eneng kain enggak men aja nganu. Ini kita baru menemukan kayaknya masih lelah kali, tapi energinya sangat negatif ini. Nih sahabat, ini saya lihat ini ada sesuatu hal yang ada bersama beliau ini. Saya nggak tahu apa nih ya. Tapi memang luar biasa ini beliau nih. Jeneng asli ini siapa, Pak? Agung Setiawan. Agung Setiawan. Jenenge jenengan? Jumadi. Jumadi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. In sunnah man balajiku Agung Setiawan. Energinya masih besar. Heeh. Astagfirullahaladzim. Ini kayaknya ada sesuatu yang bersama dia nih. Karena saya melihat ini energinya masih luar biasa nih, Pak. Dampingi wae. Heeh, dampingi. Lihat ini kan lain ini. Astagfirullah. Gung. Astagfirullah deh. Si, Pak, Bu, sabar, Bu. Bu. Kamu penipu. Pergi kamu. Jangan kembali lagi ke rumah ini. Siapa kamu? Kamu siapa? Bohong. Kamu siapa? Kamu bohong. Ini energi dari sini nih. Kamu siapa? Hai iblis, kamu siapa? Siapa kamu? Kamu pembohong. Pergi kamu dari sini. Kamu yang memanfaatkan anak ini? Tidak. Kamu kurang ajar, jin iblis. Pergi kamu. Keluar kamu dari tubuhnya, jangan ganggu dia. Tidak mau. Keluar. Tidak. Pergi kamu dari sini. Kamu ngajak perang kamu. Dan kembali lagi. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh. La yahuduhu wa huwal 'aliyyul 'azim. Allahu Akbar. Nih. Sahabat, ini luar biasa. Enggak, ini maksudnya gimana, Bro? Kok bisa kerasukan? Ini energi yang dibawa oleh anak ini, yang mana anak ini memang membawa sesuatu energi yang sangat besar ini dari alam goib. Dan energinya juga sepertinya Sekarang ini bukan tewas tapi lari deh ini kayaknya. Dan kita nggak tahu energi ini ada di daerah rumah ini atau jangan-jangan ah. Kayak ada yang lewat tadi sana. Pak, maaf, Pak, ya, saya mencobain dulu, Pak, ya. Oh iya. Ada sesuatu kayaknya di sini. Kayak ada yang lewat tadi, Guru. Semua sekelebatan tadi. Astagfirullah. Kayaknya nggak ada. Kayaknya nggak ada. Oke. Tapi kayak ada sekelebatan tadi, Guru. Itu apa itu? Kayak ada bumbon itu. Oh, oke. Nih, sobat, tadi kayak ada sesuatu yang lewat di sini loh. Ada sesuatu nggak? Nggak ada melihat apa-apa, Guru. Cuma tadi ada sesuatu sekelebatan gitu. Pak, Bapak kira-kira ada sesuatu benda atau apa yang disimpan di rumah ini nggak? Ya nek benda sing apa khusus apa ya nggak enek tapi. Nggak eneng, Pak, ya? Nggak eneng. Ya karo jagung-jagung dhisik lah kita masuk Oke. mobil, apa kan. Oke, monggo, monggo, monggo. Mas, maksud gini, Pak. Saya itu merasakan energinya ini kayak ada sesuatu. Bahkan ini Mas, coba bentar, kemarin kemarin depan itu tuh di situ. Itu kayak ada sesuatu yang ini, yang aneh gitu. Tadi di sini ada sekelebatan tadi di sini, cuma kok nggak ada ya? Tadi ada sekelebatan kayak ada orang lewat loh. Amin. Wis gak usah repot-repot, Pak, nggak repot-repot. Ya wis. Ngombe wedang adem. Nggak usah repot-repot, Pak. Belum ada tanda-tanda lagi, Bro. Hah? Belum ada tanda-tanda lagi tadi. Makanya Tadi itu. memang ada sekelebatan yang lewat tadi di belakang. Gimana tuh? Ini saya merasakan ada energi yang kuat. Yang memang energi ini kayaknya memang dari tempat ini. Memang penghuni sini gitu. Ah. Ya, aku jaluk tolong lah karo Mas e, yo pokoke dipageri apa kepiye nang omah iki. Nggih, masalah ini kan iki urung selesai iki, Pak. Iki enek sesuatu yang mengontrol anak iki hingga akhirnya anak ini dipengaruhi oleh jin dan dipengaruhi oleh iblis. Ini kayaknya kekuatannya sangat luar biasa dan dia bisa memindahkan iblis itu. Dan iblis itu akan pindah kepada seseorang yang memang benar-benar lemah imannya. Makanya saya minta sama bapak, ibu yang lain coba perbanyak salawatannya. Bu, perbanyak salawatannya, Bu. Ya, dan saya berharap sama bapak begitu juga perbanyak salawatannya. Ya, karena kalau bapak nanti lemah, ini bisa menguasai energi ini. Ini besar ini, Mas Arjim. Iya. Masalahnya nggak wujud. Ini kalau wujud sih gampang. Nah, ini masalahnya nggak wujud, Bu. Iya. Jadi ini agak repot gitu loh, Bu. Iya. Tengok beliau tadi yang kerasukan itu, ha. Tadi begitu kerasukan langsung berubah total. Oh, iya ya. Bisa kayak gitu. Ini balik lagi. Kok bisa ya? Ini energinya kuat. Bapak kerja apa, Bu, ya? Yang ladang. Ladang. Ladang karo ngarit ke Kewan. kewan kambing. Oh, duwe kambing juga. Neng. Tapi selama seminggu ini nggak ada kelihatan kerasa-kerasa dia hilangnya di belakang itu? Yo ora. Berarti orang-orang yang itu nyari-nyari di mana-mana. Kak buri-buri digoleki. Mubeng. Itu mubeng-mubeng ya. Astagfirullahalazim. Sampai nggon-nggon biasane dhek dolanane karo kawan-kawane wis digoleki. Iki tak ombe, Pak, ya. Iya. Bapak esuk aku iso nganu ya, maksudnya njaluk tolong ataupun nek saiki pun nggak apa-apa, men tak tunggu. Golekke banyu 7 masjid, Pak. Numpak kereta ae sapa sing iso njaluk tolong. Iya. Intine aku pingin iki nek iso selesai malam iki juga, ngono, Pak. Soalnya kita khawatir ya. Takutnya berlarut. Atau bapak wae nggak apa-apa. Nggak apa-apa, minta tunggu nang kene men bapak iya golek banyu 7 masjid men supaya kita selesai iki iki. Iya, men aku men cepet lah. Ah, monggo Pak, monggo Pak. Semoga nang cepet balik, Pak, ya. Nah, aku tak Nggih, Pak. Iki aku nggak apa-apa nang omahe kan? Ora apa-apa ya. Yuk, Bu, kawan iki Bu, kene Bu nggak apa. Aku wedi aku, Bu. Malah kok lho anake engko tiba-tiba kumat meneh ngeri ya, Pak. Kamu banyak salawatnya, perbanyak salawatnya. Berarti wis seminggu hilang. Iya, seminggu gak balik. Ndak, ini sering lho kok iso kejang-kejang ngono, Bu. Iki mah sering kaya ngene. Kaya ngono kuwi nang anu awake panas, ya ngono kayak ini. Nek awake panas kaya ngono. Masalahnya memang kaya eneng ling janggal ngono. Sing penting ibu mbaknya perbanyak selawatnya. Iya. Ya. Bahaya kalau bukan apa, ini energinya masih ada di sekitar sini. Kita nunggu bapak nyari air 7 masjid. Biar kita tunggu aja sahabat apa yang akan terjadi nanti, kita nggak tahu. Tapi ini kita harus bersihkan malam ini juga. Jadi selesai harus malam ini juga. Jadi nggak repot sampai besok-besok. Karena besok kita ada misi baru lagi yang harus kita selesaikan. Gimana Mas Jim? Mau kita lanjut aja atau gimana nih? Tapi yang jelasnya untuk sahabat ya, ini nanti kan nunggu bapak pasti lama. Kita ini kita ambil aja videonya, inti nanti yang mana yang bagus saja kita potong ya Mas Jim ya. Iya, bro. Nah, jadi nonstop kita buat yang kira-kira ini penting diambil gitu aja ya. Iya. Untuk para sahabat semua dimanapun Anda berada, anak ini masih di bawah baligh, jadi masih dalam arti kata masih muda di sangat bersangkutan dengan goib. Mungkin Anda pernah mendengar ataupun melihat sendiri anak-anak hilang tidak jauh dari rumah, tapi tidak kelihatan orang. Ya, pernah ya Bu ya. Ini seperti inilah kejadiannya. Cuman masalahnya ini jatuhnya ke tempat yang jahat ataupun bangsa-bangsa iblis yang jahat. Memang jahat ya, bangsa iblis memang jahat. Jadi ini jatuhnya ke bangsa iblis yang memang ini dipengaruhi. Ya, dipengaruhi. Bangsa astral yang memang sudah bersifat setan. Ya, bangsa astral yang sudah bersifat setan. Jadi ini yang saya katakan, ini dia masuk ke tempat yang salah. Jadi saya harap untuk ibu-ibunya jaga anaknya, terutama waktu maghrib, karena sering itu maghrib itu antara perbedaan alam goib dan alam nyata itu mulai mengikat. Ya, ikatan ini ketika maghrib. Makanya kalau maghrib itu ojo metu-metu, ojo dolan-dolan, ojo nang Jawa-Jawa, iku larangan. Nek wong Jawa ngomong pantang, pantang. Nek wong anu ngomong pamalih. Yo, nah, jadi saya harap untuk para ibu-ibunya jaga anaknya dan ingat di rumah perbanyak ibadahnya, diajak untuk sholat bareng ataupun zikiran bareng ataupun apa bareng, agar apa? Agar bisa menambah energi positif di dalam rumah ini gitu. Jangan mudah, karena ini dipengaruhi iblis. Ini nggak bisa sembarangan kalau belum sadar Bu. Nah, kalau belum sadar saya nggak bisa ini kan, nggak bisa sembuhkan. Makanya saya hanya berharap ini gimana caranya supaya beliau ini bisa saya selesaikan malam ini juga. Oke, kita akhiri saja. Nanti kita lanjut video aja, mana yang bagus kita ambil. Baik. Pada sahabat, ambil edukasi terbaik dari apa yang Anda tonton dan ambil sisi positif, buang yang Mereka negatif. main itu enggak? Enggak. Hah? Itu main mereka tuh, betul. Enggak main seperti Bunda. Enggak main. Kenapa sih? Kenapa, apa sebenarnya terjadi? Jangan, tolong. Kenapa itu Mbak Ter? Kayaknya ada yang aneh Bunda. Jangan, tolong. Jangan, tolong. Gimana nih Bunda? Jangan. Astagfirullah. Jangan. Mereka bertengkar atau main sih Mbak Ter? Itu yang heran. Tolong, jangan. Itu mereka bersahabat atau keluarga atau anak-anak sih? Kenapa sih itu Mbak Ter? Kayaknya Kayaknya aneh nih, Bunda. Eh, Bunda, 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 lari, Bunda. Eh, ayo, kejar Bunda. Apa sih? Bu, Bu. Tadi itu kenapa sih, Bu? Itu anak saya kayak apa gitu, dia kayak kemasukan gitu, perasaan ketemu apa dia semalam gitu aja dia. Oh, tadi saya merhatikan Ibu sama itu anak Ibu. Iya. Iya, jangan-jangan saya kira tuh apa gitu. Dia dari semalam kayak gitu tuh, dia berontak gitu. Itu berontak-berontak. Iya. Itu mau kemana? Nggak tahu ke belakang mana. Oh. Cek aja, Bunda. Boleh saya mengikuti? Iya, boleh, boleh, boleh. Oh, iya, betul. Mbak, Mbak, kenapa? Dia senyum. Mbak, Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Bunda. Mbak, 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 kenapa, Mbak? Halo, Mbak, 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 Loh, loh. Mbak dengar saya? Halo, Mbak, Mbak katakan sesuatu. Oh. Mbak, Mbak ini kenapa? Saya tadi melihat di sana kenapa, Mbak? Mbak siapa namanya? Halo, halo. Oh, Mbak, Mbak kenapa ada masalah? Coba cerita ada apa? Kenapa? Apa lagi? Lah. Kenapa dia terus menyodorkan saya nih, Mbak? Ter? Mbak, halo, halo Mbak. Kenapa diam aja? Dengar saya, dengar? Mbak, halo. Wah, Bunda Mar. Mbak Ter. Mbak bisa tenang? Kayaknya dia. Mbak. Halo. Astagfirullahaladzim. Mbak, dengar saya? Coba katakan sesuatu. Mbak kenapa? Mbak, Mbak, halo. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak, Mbak tenang, tenang. Astagfirullah, Mbak. Awas, Bunda. Tadi Bunda. Mbak, Mbak tenang, Mbak. Astagfirullah. Kenapa nih? Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Duh, bela malah dolin. Amin. Tenang, tenang, santai, santai. Istighfar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mbak, Mbak siapa namanya? Tenang. Halo. Dia tersenyum, Mbak Ter. Halo, Mbak. Mbak kenapa? Apa yang Mbak rasakan? Mbak kenapa? Halo. Halo, Mbak. Pikirannya kosong seperti ya, Bunda. Iya dia, tapi dia tersenyum saja. Saya berbicara. Apa Mbak memiliki permasalahan atau ada beban yang diempat nggak bisa dibicarakan? Ngomong aja, Mbak, nggak apa-apa. Saya bukan orang jahat kok. Tenang. Bisa Mbak katakan sesuatu pelan-pelan. Halo, Mbak, Mbak kenapa? Nah, dia kosong bentar. Pikirannya kosong, Bunda. Tatapannya. Astagfirullah. Ini ada energinya nih. Mbak. Halo. Assalamualaikum. Bisa menjawab salam saya? Mendengar kata-kata saya atau tidak? Mbak hanya mendapatkan ataupun memberitahu dengan senyuman. Astagfirullahaladzim, Mbak. Halo. Ya, Mbak tersenyum dari tadi. Bisa katakan sesuatu? Jika punya masalah bisa dikatakan. Yang membuat Mbak nggak enak hati atau apa? Halo, Mbak. Assalamualaikum. Tersenyum cantik Mbak Ter. Iya. Dia nggak mau jawab. Tapi tatapannya kosong kali, Bunda. Bagaimana menurut kalian netizen? Dengan ada apa dengan Mbak ini? Ini kayaknya bukan dia nih. Maksud saya, ini kita coba terapi dengan kata-kata dulu. Iya. Assalamualaikum, Mbak. Mbak siapa namanya? Jawab Gimana aja, Mbak, nggak apa-apa. Ingat, saya katakan sesuatu, jangan dipendam. Saya nggak jahat, saya orang baik. Mbak, dan dia tersenyum terus ya. Gimana ini, Izan? Itu tadi adalah orang tuanya. Mbak. Halo. Halo, Mbak. Assalamualaikum. Mbak siapa namanya? Saya Mawar Latifah Hanum. Mbak siapa? Kami orang baik. Ya, tidak perlu takut. Katakan saja. Ya, Tapi dia Mbak tersenyum. Tersenyum, saya juga tersenyum. Halo, Mbak. Mbak kenapa? Mbak sakit? Ada yang dirasakan sakit? Bilang aja, apa? Halo. Tadi saya melihat Mbak bersama ibu Mbak itu seperti Mbak, ada ibunya mengatakan jangan, jangan. Ya. Kenapa? Atau Mbak tuh ngambek sama ibu? Atau merajuk? Atau gak mau ngomong? Iya. Atau gimana? Halo. Halo Mbak. Dia senyum saja Mbak Ter. Astagfirullah. Gimana ya, Bunda? Aduh. Astagfirullahaladzim. Mbak. Mbak. Santai. Santai, Mbak. Mbak. Allah. Mbak. Katakan sesuatu Mbak. Allah. Allah Akbar. Wah, wah. Bunda, Mbak. Wah, astagfirullahaladzim. Mbak. Loh, loh. Mana dia Mbak Ter? Mbak. Halo. Mbak. Dia Mbak Ter. Halo Mbak. Wah, wah. Astagfirullah. Mbak. Astagfirullah. Mana tuh? Ter. Mbak, saya orang baik-baik, jangan takut. Katakan jika ada yang ingin dikatakan. Tidak apa-apa. Mbak. Halo. Mana dia? Allahu Akbar. Mbak. Mbak, astagfirullahaladzim, Mbak, tenang, Mbak. Apa ini sebenarnya Mbak, jangan terjadi ini, ya Allah? Bisa dibicarakan. Mbak, istighfar, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Mbak, Mbak. Udah. Mbak. Mana dia? Ya. Mbak. Mbak tenang. Halo. Saya orang baik, jangan takut. Harap tenang. Mbak Ter. Mbak, saya mau Latifah Hanum, tidak akan menyakiti Mbak. Jadi harap tenang, jangan kemana-mana. Saya tidak jahat, saya tidak ingin berbuat buruk terhadap Mbak. Halo. Assalamualaikum Mbak. Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Bunda. Mbak, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, sepertinya memang ini ada sesuatu hal yang tidak beres. Mbak, jangan takut. Saya orang baik. Saya tidak akan menjahati Mbak. Jika Mbak tidak merasa enak, ada masalah atau merasakan sakit, katakan. Saya tidak akan menyakiti. Saya bisa membantu. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mbak. Saya Mawar Latifah Hanum. Netizen. Nih, yang saya rasakan dari Mbak ini adalah ini ada energinya yang seperti ingin menguasai, tapi belum sempurna. Maksudnya kayak memang dibuat gitu. Tapi saya tidak tahu penyebabnya. Ini bisa juga ditimbulkan dari rasa hati atau ada masalah tapi tidak diceritakan hingga menjadi dipendam, dan itu jadi kepikiran diri sendiri dan membuat pikiran kita kacau, blong gitu, kosong. Seperti Mbak ini tatapannya kosong, tapi dia masih bisa merespon senyuman. Kenapa? Karena itulah tadi, punya masalah dipendam dan rasanya itu gimana gitu, tidak bisa berbagi, jadinya menjadi penyakit takutnya. Nah, seperti ini saya takutnya akan jauh lebih dalam seperti gila, karena ini menyerupai ya seperti itu, menyerempet. Atau kita bawa pulang aja ya? Iya, antaran pulang aja, Antar Bunda. pulang, kita menenangkannya. Iya. Kita bisa tanya keluarganya. Iya. Rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita antar pulang ke rumahnya. Ingat nggak ya, Mbak Ter? Kayaknya lurus aja. Ayo, Mbak Ter. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah bisa kita netralkan netizen. Dan alhamdulillah. Kita akan membawa ke rumahnya dan kita akan bertanya kepada keluarganya. Tapi ini nggak enak seperti Bunda kalau kita bawa kamera sampai ke rumahnya. Tapi kayak nggak enak gitu. Sudah, nanti kita lanjut lagi. Ya. Ini kita akan mengantarkan ke rumahnya. Terima kasih udah mengikuti Ratu Markanda Selatan. Yang mau merhatikan moderator Walidaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.